asmara suling ngetan kali ulon masuk langgang kaping gunung ngatur Bapak Haji Jatmiko ya no yo ditinangkani yo coba kaya apa dan berdiri berdua aku tak tang dang oke yo pamundhut panjenengan sampun kula pinangkani Mas Joko nggih. Menika kesempatan jenengan untuk orbit di Kota di Channel. Ya sing mesra piye lho kowe ora tau pacaran nek gayamu ora. Mboten kula mboten nate pacaran, Pak. Dereng nate kedemok, dereng nate kesenggol kalih priya-priya. Ora nate kedemok ning demok ae. Mboten. Kaya apa ta? Mboten, Pak. Ya. Joko siap nggih, Mas? Nggih. Nggih. Pokoke aja kalah kali Mas Taslim. Yen Mas Taslim biasane gur ambung-ambungan pipi, piye carane jenengan nyosor endi sing kenek ngono. Lintang asmara, ayo. Diaturake, ya. Monggo, dados. Mong eling manis sing ati setiamu akan aku eni marang sang Hyas Laksmi. Sebaya mati
sirna Satian nyawa pancen sakaraga wis tresna lapisan Padangkara siang pantara ratri mengeling manis sing ati tresnaku bisa adueni marang sang Yasu Laksmi luar biasa ya. Elok tenan, bergas tenan. Ayo. Coba iki klangenane Bapak Haji Jatmiko ateron cah loro, coba. Ngersakake caping gunung. Nah, gandeng barudan men rada anget engko dijengglengke. Nah, coba kaya apa. Diwiti saka sing sepuh sapa iki? Girgita ta? Winong. Hah? Mbak Pi. Winong awakmu iki lho sing sepuh ora. Aja to Pak, aku dikirane engko tuwek. Birgita tuwek pengen menikah ngono-ngono kuwi engko. Birgita tuwek gak payu pengen menikah ngono-ngono kuwi engko. Sing ngomong sapa? Kuwi lek mergo ora mengikuti IG-mu to. Ngerti lek dhek belajar tinju wah jan bisa mantul entul. Ning ditutupi karo emoticon ning. Pak Jen apa kursi. Ayo, yo, capek gunung ya. Lah tak nggae emoticon barang. Emoticon. Ayo coba. Saben bengi Terima kasih untuk emoticon. Aduh, to Pak isin aku. Ah iya, awakmu mancing-mancing. Wis tak skip tak baleni neh. Oh, malah parah kowe ora iki. Ya nang winang kaya apa KWN.
wangi bocahe pancen sopan, apik. Mula dandan apa wae ya bergas. Cara gambyong ya apik, cara jaranan ya bergas. Lah aku, Pak. Hah? Lah aku, Pak. Alah awakmu iki. Yo ngono to, Pak, Pak. Sia-sia. Ora sia-sia ora. Kowe anumu kathokmu sing cendak irenge gua aneh. Pak jenengan kok mesti nyawami pas itu adalah kostum. Lho jenenge wong lanang yen mesti astagfirullah ya pancen nyebutne bar ku ya golek eneh. Nah iya, aja dipancing-pancing. Mula sosok upamane ada terjadi pemerkosaan itu tidak mutlak kesalahan kaum lelaki ki ora. Ning ibarate pancen sing wedok sing mancing-mancing ngono kuwi lho Bir ora. Mbok, lah niku kan situasinya di tempat olahraga, Pak. Jadi kan bebas. Kecuali nek pas di luar terus saya pakaiannya gitu. Bebas nang tempat olahraga enggak apa ning kenapa kok dadak kok nggih story ning IG iki lho, gawat iki lho. Itu adalah sing gawat iki ning kono kuwi. Kok pacarmu tak omongane aja kaya ngono kuwi. Ayo. Lah iya. Tinju kan. Yo, Pir. kembang wae wataan Nong, yuk. Sapa iki urute? Birgita. Ayo. panas Blok tak. Mulane. Aja kakean tinju ngono kuwi oleh-olehane ora ya. Contonen Mbak Tutik mau lho. Malah arepe gending ora. Oh iya Pak. Wis berat. Saya tak balik. Saya. Kowe melu hasta berate entuk imamu kaya ngene iki to, Pak. Pak jangan disebut-sebut. Baleni sing apik ora. Isin-isin. Lah ya lengamen iki kowe mak selehne cengkok ngono ki tak rogrog asem lho ngono ora. Iya salah. Ya baleni, Bir. Panas Lah ya ngono. Lah ya gendeng. Ah ya ben diarani sinden gending ora iki ora. Yo saiki parikan wiwit saka Mbak Lia Sundari. Syukur Ngrengga PT UJS utawa ndongakake Pak Jatmiko utawa para warga masyarakat Jambangan. Bebas Mbak Lia, ya Mbak. Beli es. Beli es. Aduh. Ke Surabaya. Tuku es sing minggat dadakan ora ya. PT Ulfa Jaya sukses. Semoga jaya selama-lamanya. Allahumma amin. Mbak Triastuti, mangga coba kaya apa? Jan. Ya Humairah, anan ayo.
Tuku sego. Tuku sego. Sebentar toh Pak Yoyo. Ya miki arep diuntal malah ora. Kan saya suka mic-nya ini. Enak gitu loh. Tuku sego. Lah kok ketemu Pak Camat. Waduh. Biasanya lurah loh. Niki mau ndak camat mosok lurah wae. Kemajuan ya. Heeh. Pak Jatmika, mugi-mugi enggal sehat wal afiat. Allahumma Amin. Coba Bu Kesi. Ayo. Bu. Nyanyi. Buah kates. Buah kates, buahku Manis. sendiri. Ayo. Ya nakal banget ya. Buah kates. Manis rasanya. Emoticon. Ayo. Selamat sukses PT UJS, berkah dan sukses sepanjang masa. Allahumma amin. Ya wah sing bar pembawaan. Ayo, serundeng. Ayo coba. Ayo coba. Nyanyi. Udan. Penake turu. Enake turu terus. Mugi sedaya warga Jambangan pinaringan rahayu. Allahumma amin. Ngapunten Pak, obatnya keri nih. So diamini dhewe lho. Ha iya, wis ora apa-apa, ora masalah. Jenis kaya ngono ciri khasnya. Mbak Elisa ya Mbak, coba ngicipi sithik Mbak. Ha iya. Aja akeh-akeh lek sithik-sithik malah kemronggo. Oke. Nggih. Aku merenges. Delok sing kentul-kentul. Jenang bar jadi lho an kentul-kentul. Apa Mbak? Jenang itu kalau habis jadi itu kan kentul-kentul gitu. Oh iya. Jangan mikir apa-apa ya. Terus? Nggih. Ulfa Jaya sukses pancen mantap betul. Allahumma amin. Ayo Mbak Eka, coba. Mbak Eka uget-uget. Ayo, metin saking Jumbleng. Alamate kuwi, ha ta, arep selak kowe. Heeh. Lah iya. Metin saking Jumbleng. Nah iya. Lah yo res pengendikane panjenengan to aku lak sing mbau reksa kene. Wah, syukur to lek ngakoni. Lane aku ki mersa bektiku karo punden kula Pak Cahya Kuntadi menika lak ya kula kudu teka. Heeh. Aku Aku njaluk ngapura lho. wis tak anggap mergo punden kula ki ambak lho. Wah, aku nganggep leluhur ngono to maksudmu. Kok punden niku lak sing luhur derajate niku lho. Ah iya. Napa apa punden nika nggih? Heeh. Ngono lambemu tak kletak pisan ora. Tak kira punden. Heeh. Tarian sida apa ora? Sida. Ubur-ubur. Ikan lele. PT Ulfa Jaya. Semoga sukses panjang umur. Tansah jaya selawase. Amin. Allahumma. Kosek. Ndak penak iki, pariamu ndak penak belas iki. Kok iso ora penak? Tekan ubur-ubur mau baleni sik ubur-ubur piye? Ubur-ubur. Ubur-ubur. Ikan lele. Ikan lele. Mugi UJS ngrembaka panjang umur. Betul. Tansah jaya selawase. Allahumma. Kok genek suarane nek warni hae ngono kele hae kabeh. Warni niku anu ledek. Apa? Ngen ledek tayub. Oh kene. Nggih. Oh iya, iya, makasih. Lho panjake kaya suyut ngono. Kok karo wong kene apal men to Mas. Ngapal kula pun ngeten kentel kula. Saking kentele kaya umbel ya, Pak. Ah iya. Kowe arep parian ra, Bir? Manut, Pak. Oh iya wis parian ben rata. Ayo, Pak. Ning Mojokerto, Nang Mojokerto. terus ning Surabaya. Heeh. Pak Jatmiko mugi panjang yuswa.
Allahumma amin. Ya. Nong, cantiknya Tulungagung. Ayo, Kelon. Wis iki tak omong cantiknya Tulungagung iso marang rapat ngono lho ora. Dek ditunggoni Pak, tadi dek Ora. Ndak. Macam-macam tinjune lagi. Ndak ini nanti doanya bagus, Pak. Dengerin aja dulu. Ya aja ngono kuwi sing liyane, saru. Kelon kuwi apik. Kelepon wis, kelepon. Kelon iki lek wong tuwa ngeloni anake apik. Nah, gitu. Aja Aja asumsi niki ojo kemana-mana gitu loh. Ya wis lah manut. Kelon adem-adem. Terus Mugi-mugi para penonton pinaringan ayam tentrem. Allahumma amin. Iya, apa-apa. Yang penting wis berpartisipasi. Yo, saiki apa iki? Uti. Enong. Panas udan aling-aling caping Suara suling ngetan kali ulon masuk langgang kaping gunung katur Bapak Haji Jatmiko. Iya no? Tulungagungan jogeti ta loro.
kasih sembah nuwun genduk Birgita karo genduk Winong ya